banget dul. Lah aku gak roy lah sampean glosor ning kono saking senengku. Lah rupamu yo beda-beda ta dul. Kayak diantem nih wong kok. Ora le, mau nek kono nek wong ngangon wedhus, wedhuse tak jarak kira iku disruduk. Aman lho. Aman. Oh, megane wong-wong klek rek wepone aku wis gak wani jotos si awakmu dul. Gak le, gak. Nyoh, duwite manuk emang payu. Ya kok 100.000 men? Mau tak dol sak kurungane. Yes, nyoh, itu ku sego. Pastengku selak luwe dul. Lah sampean request lawuh apa le? Bebek goreng, ayam panggang, kentaki. Nah, sing menu spesial ku sing ket jaman ning Jakarta kae, krengsengan 02. Lah 2 mek 100.000 panjalukmu kok akeh men to, Lek? Lah ngono kok ya mok tari reno-reno. Wis, ndak budal kono. Yo ya, Lek. Sawan pemirsa iki ponakan panggah kucluk kae. Yo ora. Ya kurunganku to, Le. Manuk ora duwe tuku kurungan mbok gopo? Ora duwe piye to? Iki lho kurungan wis sak manuke. Endi to? Kurungan kosong nek. Kosong piye neh to? Iki enek manuke. Manuk apa? Burung hantu. Kok panggah ngengkel to iki? Jajal petetono kolak muni. Endi to, Mas? Ora muni nek. Jadi gak normal, ora semangat. Tapi kurungan kosong kan merteti. Woi mas, jadi apa tuh kok bingung ya? Ora le, ora. Iki loh manol aku tuku kok gue nedul. Tak merteti dengar pecah ya gelemuni. Lambut sembuh merteti ora gelemuni ya. Apa kira-kira manol isin ya le? Isin? Isin apa ne? Sama nih gak tau gak tak dul. Duli kondangnya tukang bogo kiwong cek petoyoy. Loh, berarti aku digendam dul lagi? Saya mas, duit rong atau saya ketak lak nitip pake kan yang di duit. Ya wes, gak apa-apa rong atau saya ketak gak tegonan aku karo bolo. Ya ngono loh. Hah. Oh iya, lihat aja itu ku mano iki le. Duit ku gila apa tak gembayar tadi turku. Kok malah begitu ku mano. Wes mas, iso ra iso kurungan iki balik no. Duit ya jaluan. Tak sampai wong omah kru. Sama ini so tinggi bal-balan pak e. Yo pora. Yo wes, tak jalu e duit e. Tapi, ojo sampai pak e krumu lo. Oke. Ya so, tak jajal kesaktian sih, tak durungi bertempur. Wah, aduh so, tiba-tiba kesaktian kurung sepiro. Lah dalah. Kayak lo bajingan ini liwat, arep melayu di dinah wedul.
Dong, mana kowe? Karepmu piye ngapusi aku? Sesek, wis sopo ndundu aku ngapusi awakmu? Aku, ameng lameng. Kayak ndak apa-apa to, meng, meng. Wis rasa kayak kencang kowe. Duitku sih 250 di, balekno saiki. Balekne piye to, meng? Mana wis mau tuku, dadi dua ya hakku. Mana apa? Nah, kurungan kosong rene apa-apa neno. Sek, meng. Karmu piye saiki? Barang tukar uang. Wis ra iso, Dul. Ngene, aduh saiki aduh kekuatan. Janji 3 menit awakmu ndrosor. Jo nyeluk jeneng kowe. Oke, tak lah. Ladeni dul. Pemek cek mampu ora. Pagak loso. Kekuatan respiro kemaki ra kira-kira. Bapak wis dadi kok amin. Kenapa sampean? Tak gelek ning ngombe ya? Coba, iki lo badokan.